kowe bayang nedha bate
Bayane taro. Ini kados pundi ki Temang? Syukur nek kowe yo slamet nggonmu ngadhep ana ngarepah. Inji pangestunipun Ki Demang sowan kula wonten ngasanipun Ki Demang wilujeng boten wonten beda tunggal menapa. Lan meneh nggonmu kandha kuwi ora luput, ora ana sing luput. Dadi ora perlu dadak aku weneh pangapura karo sliramu. Inji matur nuwun menawi anggen kula matur boten kaanggep lepat. Ora luput. Malah kebeneran jumbuh karo sing tak aturke mau. Kebeneran nek bayane tarupi tumeka ana ing Kademangan kene. Inji, Lah aku rak kepengin ngerti kahanane ing Kademangan Tawangharjo. Para amongkisma ing wewengkon ing Tawangharjo ora menggonmu dhewe tegese. Ya ana Jasa, ana Jana lan sapirangan pedukuhan sing klebu ana ing Kademangan Tawangharjo. inji ingkang dipun kersakaken Ki Demang babagan katentreman menapa babagan anggenipun sami olah tetanen para tiang-tiang ing padukuhan Tarup lan sakiwa tengenipun. Nek katentreman aku wis percaya nek kahananing Tawangharjo kuwi papan sing ayem-ayem tata titi tentrem. Nggih, syukur menawi Ki Demang sampun pitados pancen kasunyatanipun kados ngaten para tiang-tiang ing padukuhan Tarup mliginipun lan lumeberipun wonten ing Kademangan Tawangharjo sedaya sami ngraosaken ayem-ayem tata titi tentrem sak sampunipun Ki Demang ingkang ngasta ubengi ngering pemerintahan wonten ing Kademangan Tawangharjo menika kok. Dadi sing tak takokke kuwi para tani kang padha nenandur ana ing sawah. Nah, menawi para amung tani ingkang sami nindakaken tanggal jawabipun wonten ing Sabin, wonten ing Pategalan
menika sedaya ugi anggenipun olah tetanian menika sami sempet gemergut malah kepara anggenipun sami tanem tuwuh wekdal sak menika. Niku benten kalian adat sabenipun sampun kok langkung sae. Oh, dadi mapektu iki Nggih, langkung sae. cukup 1000 tanem tuwuh sing ditandur ana ing bumi Tawangarjo. Nggih. Kuwi bisa urip apik. Nggih. Wah, ya syukur. Nek gone padha nenandur wis padha rampung. Tegese papan pari ya ditanduri pari. Nggih. Kuwi reh ning ngono digethok tularke karo para Narakisma. Nggih. Najan mung among tani kuwi wong cilik bebasane. Ming pakaryane Pandhe Galeng. Nggih. Kuwi aja rumangsa cilik atine. Jalaran ngendikaning Winasis. Kuwi nek para tani utawa among kisma kuwi minangka saka guruning negara. Mila leres kok Ki. Mila leres ngendikanipun Ki Demang ngaten menika. Ya prayogakna luwih dhisik. Nggih. Sendika Ki. Kertokleci. Kula Demange Tawangarjo. Kowe kuwi wis dadi bebau ana ing Tawangarjo. Njur kowe tak percaya minangka tuwa-tuwangganing wong-wong ing Tawangarjo ya Pedhukuhan Tawangarjo senajan Pedhukuhan Tawangarjo kene uga minangka kademangan. Kuwi gone padha nenandur. Kuwi wis rampung apa durung? Anjir, sedaya sampun rampung. Wonten ing sabinan sami dipun tanemi. Pantun. Semanten ugi wonten ing Pategalan ugi sami dipun tanemi iki. Pancen sawah kuwi ana sing diarani sawah surjan. Tegese ana papane pari, ya ana pundhungane. Lah nek nggonmu kuwi ditanduri apa pundhungane kuwi? Menawi nggih menika benten kalian sanesipun. Menawi sanesipun kok pun tanemi jagung, telo, cantel, yen kula tanemi kentang kleci. Wah. Kok piye to? Nek kentang kleci kuwi rak poe ming cilik-cilik. Asal-asalan alit rak eco to raosipun iki. Ya nek le Babene. Lho Kok le bedani temen karo kanca kancane. Nggone kancane padha ditanduri jagung, palawija lah kok nggon kamu tanduri kentang. pancen kula menika pengen benten kalian sanesipun. Amargi menawi kula nanem kentang menika mangke rak pajeng. Langkung awis timbang tanaman sanesipun. Nek padatan, nek le nenandur ki bedani karo kancane tak ketrak omo to. Ane nek kentang kula menika benten kok. Bedane Oh, piye? kentang kula menika mboten mung alit-alit kados kentang sanesipun nanging gedhi-gedhi. oh nek gedhe jenenge kentang sabrang. Angge gedene kentang kleci, nggih kula niku gedhe-gedhene kentang kleci. Oh ana sak jempol-jempol. Wonten malah wonten rambutnya jiwut-jiwut niku. Lah, kita Ora. sing terak ngoten. Oh dadi nyidemang. Kuwi nggone tuku kentang kuwi nang nggonmu to. Kasinggihan kalau mangsane Amulane kok rungkut banget. kentang kleci kula kok ki malah Ibayan menika ki kalau mangsane mundhut kleci wonten nggih kula lho ki. Lah iya mula wingi aku go takon to karo Nyibayan. Ni kok kowe mulai kentang kleci nek metu nang endi kuwi? Nang gone anu Pak nang gone apa Wiro Kerto Kleci. Nggih kula niku. Dadi kae kentangmu to Pak. Nggih, iki mboten kok ngaya-wara lho ki Demang. Kabukten agar kula nanem kentang menika kasilipun kathah saged kula sadi wonten ing peken gitu. Heeh, Demang iya, iya. iki napa bayan-bayan menika sami mundhut kentang kula mila kula lajeng Wah, anu dasare nek kentangmu kuwi nggone manani sen nom kok. raosipun
Eco. Nggih. Mula lajeng kula sadhe wonten ing peken hasilipun kathah lajeng kula nggih tumbas celana. Celanane mboten wong sakbaene celana ingkang sae pamatek. Oh, ya. Sing agi model wektu iki. Nggih. Sing kondang Kan hasilé kathah kok. Pak Matek ku sing kuandel kae to. Nggih. Sasampunipun kula tumbas, kula pasrahaken tiyang estri. Kula pun pitados kalian tiyang estri kula. Kula kan damel alus. Nah, gitu. Digosok. Nggih, digosok. Temane iki. Wah, padatan gosok niku ora ngajeng kalih wingking. Polingirane kuwi Ngirane gosokan nika. Niki Anek kok gonmu. siang kula niku kok malah kiwa tengen to ki. Lajeng men kula agem niku gesrek-gesrek menika. Wah, aku nak timbang nyetel radio to. Ah niku jan salah kedaden. Lajeng wonten malih kedadosan iki. Piye ana kedadian apa? Dadi mergo nggonmu nandur kleci kuwi apa oke? Nggih. Kowe seneng atimu njur tuku kathok. Nggih. Lajeng nuwun sewu wonten sawijining dina menika rak para bayan-bayan menika badhe sowan wonten ing Kademangan. Ayo pancen kala Pas semono. pisowanan patang dina kepungkur apa? Nggih. Nah kula rak sumelang kula sumrep para bayan menika lewat ngajeng griya kula. Anak kula kok ngantek gedhisikan para bayan rak kula isin to ki wong kula. Ayo nek kudune Bebaune panjenengan Oh, panjenengan Begawe dhisik. niki Demang mosok arep kalah karo Mula kula niku bayan. tak suwane mluput Iya. gasik. Iya paling ora yo nyepake unjukan. Nggih. Ayo karo apa kupat tahu apa-apa. Nah, niku cocok. Salajengipun iki, reh ning kula sumrep para bayan kok sampun tindak ajeng sowan wonten dalem sinon wah kula gagi agak mlayu ki. Dumajan kula kepleset ten latar. Wah, Latarmu kuwi apa yo isih kaya padatane ngono wong kuwi apa latar piye? kula niku wonten lumute ijo-ijo niku. Kowe iki pakulinan. Lunyu. Pakulinan nek latarmu biru to. Ah, Biru to. mesti ngarep ngendika nek mater. Ayo mesti nek padatane latarku nek nglumut mergo kerep dienggo mater. Betul, Nek mergo mater Jawa. ora ning pungkuran. Niku mergo Jawa, keyoman wit-witan. Oh, dadi mergo eyom Ji. papane. Wah, ora ning kula niku kesesom kula belajar kula kepleset. Kathok kula bedah, kleci kula ketok. Kepiye ta? Baune. Lah kok ya kowe iki meng jeneng arep sok ning sane Kedemang kok sangu kleci kuwi lho. Kleci kula. Arek yo sabet ditut ya kula. Kok Lah yo lah ya kleci lehmu panen kuwi mau tok sai. Ayo gumandul terus mboten kula sak. Oh alah, dadi klecimu kuwi ta. Nggih, ora ning mestake bedah ra. Yuk, kleci. Walah, dadi kleci sing Inje. Ya sudune kleci ya nek umpama sabrang ra yo. Ah, Rongkol. aku ora nggih isin to. Bejane somak tor. Ya. Ngono. Bur. Pun monggo pun lajengaken. Wis damar mancung cinupet perkara klecimu sesuk meneh diperteni sing becik. Sedika Kedemang. Aja kok malah diider-iderke. Angge wis ngersake niku nggih. Nyidemang kalah nyibayo niku nek kula niku jane nggih boten. Ayo nek sing nyidemang kuwi rak ya udu klecimu sing saka bedahan mau ya. Benas. Rumangsaku kok apa kepengin apa karo nyidemang? Aja boten kok, boten wantun kula. Ana wani. Aku kula sisan kula terus pripun mangke nek kula ajeng reka-reka. Awak kowe iki cetha wedi ro bojomu. Wis sampe kali panjenengan kok. Wis damar mancung cinubet aku tak setitik rembugan karo bayane ta. Nggih. Ngono bayane. nggih. Mulane aku mau kandha bejo tumrapaku reh ning kowe wektu iki ngadep ana ngarepanku. Mergo pancen ya gedhe cilike kuwi ana wigati sing bakal tak kandhakake marang bayane. Menika mliginipun kangge kula napa
kanca-kanca bayang sanesipun. Nek iki mirunggan kanggo pedukuamu. Kangge lalatan panggih kula. Ora, aku tak takon apa nggonamu pedukuan tlatahmu kuwi ana sing bakal dadi manten apa? Nek sak ngertos kula, nek wekdal menika mboten Ki. Awit sak umpami wonten ingkang badhe dados manten niku temtunipun kula ngertos. Ayo paling ora kowe ya mapak tamu Aji. sing rawuh ana nggone mantenan kuwi mah. Sebab ngono, Bayan. Wektu sing wis kepungkur kuwi aku ki ngimpi ana piyayi putri cacah 7. Wayu. Nek ngimpi iki lho. Aja ditandheke nganti darani sing ora-ora. Wanci menapa angenipun menika gitu. Ayo bengi wong aku sare kok ya. Ya nek awan ngimpi ya kebangetan to. Saklajengipun kados pundi? Nah, sakwise aku nyumurupi sing widodari kaya dene widodari mau. Nggih. Kuwi kang loro kuwi nganti wujuding kembar mayang. Nah, di kembar mayang. Mongko kembar mayang kuwi rak gegambaraning kanugrahan uga minangka mbirat sukertaning jagat. Kuwi ngendikaning para winasis. Kaya dene iki kleci iki acok medharke kaya ngono kuwi. Sekar adi kembar mayang. Ayo nek kaya Wirakerti apa? Kerta Sekar kerta kleci. kleci. Kaya karo dewa. paseh, wis paseh nek kowe. Ayo mencok lati. Ya kan kala mangsa klothok yo ana angin kabur. Salajengipun Banjur sing 5 kuwi boyong wujuding daru. Mongko ujare para winasis menawa daru kuwi kinarya gegambaraning kanugrahan. Lah kabeh kemau tumuju ana ing padukuan Tarub. Wah, tujuh kemayangan gitu. nyuwun pangapunten nggih. Bayane taruh. Kepiye? Angge wau daru. Ayo monggo sik tak lasahe dhisik. Nyuwun pangapunten. Piye? Nek babagan pamimpen niku kadosipun panjenengan kala rumiyin sampun nate ngendikaaken. Bilih impen ngaten kaperang dados 3 werni. Kemutan boten panjenengan. Ayo kelingan mulane iki tak kandhake ana ngarepmu. Iki merga tibane kuwi pas puspa tajem. Nek ming titiyani utawa gandayani ora tak kandhake karo sliramu. Nek mergo sayah nek titiyani gandayani Impen puspa tajem menika kamangka impen ingkang mujudaken wisi ing dewa ingkang akarya jagat tumuju dhateng kawulanipun. Mula ngono. Aja wedi kangelan, gethok tularna karo para bayan sak wargane. Kuwi wektu iki wiwit wektu iki sak menggone padha gelema gedhekake prihatin. Nek para sepuh ngendikake cegah dahar lawan nedra. Nggih. Jane rasane kula menika tesih ganjel. Kula tesih dereng percaya karo impen panjenengan menika paham ning rehne panjenengan sampun ngendikaaken bilih impen panjenengan menika mujudaken impen puspa tajem. Nggih mangke saged-saged kula badhe matur karo para tiang-tiang ing pedukuhan Tarub. Ya kowe ora percaya kuwi ya kena wong sing ngimpi aku kok. Ning lak sing dadi tetungguling kademan pedukuhan Tarub niku lak kula. Nek nek sing ngimpi ki aku dadi nek kowe ora percaya ki ya oleh. Ning aku gegeki
nek pangimpenku kuwi sak mengkone bakal dadi kasunyatan. Nggih. Kok wonten sih? Mangke kula tak Ketiwasan gitu, Mang. Ketiwasan gitu, Mang. Ketewa. baune. Kowe iki arep ngadep nang Ki Demang apa arep ngadep nang sapa? Ki Demang. Nek arep ngadep nang Ki Demang ki nang kene ora kok marep rono. Ces. Ki Demang. Apa? Kep. Kepancal. Kepindah. Kepareng. Kertolegen. Mat. Kepareng mat. Kepareng Maju. tur. Oh, matur. Iki mu tok tata dhisik. Nek wis tata mu gek matur. Apa kowe mau nggonmu deres keplorot apa kepiye to yo keplayu dene? Kepareng matur. Won. Wono. Won. Iki nek sing diaturke Brai. Sapa? Bradal. Nggih. Nek omongan kuwi mbok yo ora clemongan to. Kok brandal kepiye? Omong sing cetrok. Nggih. Won. Nggih. Kowe mau klolo dicambah po. Nggih. Oleh. Menika wonten bradal. Ana brandal. Nggih. Brandale napa? Brandal Ngampiri kowe. ngamuk. Brandal kok ngamuk. Kowe ngamuk nang Tapangarjo. Nggih. Nek ono bayane taruh aja kesuwen dilumpukke wong-wong ing Tapangarjo. Dipethukke nek perlu dikon lunga para brandal kang gawe rusuh ana ing Tapangarjo. Nggih. Sedika Ki Demang. Ayo, Brandal. ayo. Rusak ana ing Tapangarjo. Bener. Aku brandal kang wasani alas. Monggo iki neng Kademangan Tapangarjo. Itu mang. Kethek. Ketewasan iki Ketewasan wis kepentuk karo Iki apa udu? Niku. aja-aja kowe Niku. aja-aja kowe kancane kae wong penganggonmu e padha kok. Nek
kowe itu kancane kae Ditemungke. sak nang pekene. Aku demange Tawangarjo. Demange Tawangarjo. Mangerti aku. Cokropati. Kenang apa kowe jarah rayah ana ing Tawangarjo? Tak sengot. Aku saka njono tekan kene. Sing tak goleki kademangan Tawangan. Yo nek wis tekan Kademangan karepmu Aku njaluk bondo bandane wong Tawangarjo. bondo kuwi nggone golek angel, nggone nglumpukke ya angel. Kok mayar temen kowe ming arep njaluk? Hah? Iki wis dadi pegawean. Lajan kuwi dadi pegaweanmu. Nek kowe arep jarah rayah ing Tawangarjo, aku ora oleh. Nek ora oleh. Ateges kowe wani karo aku Sampun sampun. iki, Mas. Niki ditanding panjenengan. Oh, Panjenengan ya, Patri ya, Mundur. ya, ya. Kowe iki badhe ngadepi. Yo, Dik. Sopo kowe? Aku bayane tak Karepmu? Cokropati kowe mah. Arep meneke bondo bandane wong Tawangarjo meneka. Aku ora bakal mindoni ngendikan iki Demang Tawangarjo. Nek kowe gelem semikir saka papan kene kowe slamet, nanging nek kowe ora gelem semikir saka papan kene mesti dadi batang. Ora. Aku ora bakal lunga saka papan iki. Aku njaluk bondo bandane wong Tawangarjo lan wong-wong wadon wong Tawangarjo. Keparat murang toto. As mesti bakal tak rampung. Ojo kowe ato gandung yen nyoto kowe rawira Rawe-rawe rantas malang-malang Cokropati murah Ungas kowe Apa? Ya. Wes, wah, wah. Wes, Bunga hatimu bisa ngalahke andaku. Demange Tawangarjo. Ngopo? Wong-wong wis mundur ngadepi aku lan Kakang Cokropati. Saiki gari kowe ngadep kono. Aku nak jan wis tuwa. Lempilek jeramu ra sikal. Wis rapat. takos adikmu aku. Ayo, ini sing pecah sirahe ning kene. Yo, tarik tarik. Aja mundur kowe. Yo. Tampan ana piwalesku. Rampungi. Yo. Kademangan dileboni bondo-bondone iki karo kabeh. Ayo, jalan ayo. Kono iki.
Apa to tak? Kula ten ngerti cilik golek tak.